baen Iya. Iya langgam. Langgame nganggo apa? Ngimpi. Hah? Alah diglundungna aku ngono mlebak nih, gutrung kandi. Oh. Ayo diding-ding. Ki jaluk caping, jaluk caping gunung. Iya, ayo caping gunungnya ayo. Ngapa-ngapa manut. Iya monggo dipun tinting. Ayo diding-ding. Caping gunung. Arep kok dibawani yang ngono. Dibawani. Ya dibawani kok. Iya. Iya. Nah yo dibawani caping gununge monggo Buwaranggana lah. Saben bengi. Oh, gue sing sepi. Wis gede. Oh, sing ngarep. Aku rung sepi sing ngarep. Nyawang. Oh, gue sing sepi telah-telah. Angger sing ngetampleng kok dicengklong. Ngerti gawe tak potong. Dilalarep diupahi 200 dadine dicengklong 50. Iya, sing diupahi 50 dadi 500. Ripis. Yen mamajang karo jeno Kampleng aja ya mbok wis anu wis wis demene kampleng mebe kawer kuwe kambang wae weton awas mbok kawer ayo Gana liriak anu maras banget ketone kok anu maras jane anggar anu maras suka sing seru ya iya kok suka sing seru kan salah dadi keton nah iya anggar anu lirik kepriwe iya kan ini salah kok diupet-upete iso keton iya ayo ayo pacitan ana pacitan apa sih hah ora hah lah apa sinden ora sinden bodol uga tenadana pacitan nggo langsung ngideng-ngideng lah mengko mereka orang paham ya urung sinden barong yang memper jarku kok kan gawa barongan loro nak kene dadi telu nah sing siji nyong nyong pendule kuwi ya ora pendul anu gede kon iya pentol pentol ayo sarami wis genah pada duwe utang. Iya. Pada duwe utang ki genah. Ki diceklongke ngomak Supri. Lah iya. Wis genah duwe utang. Gonge wis utang 3. Panas. Nong ning maring kae manyura. Kendangnya ora asing, cengklong. Kendangnya dicengklong. Arep 300 dadine mung 200. Saiki ora tekan 200. Jujur temen. Ayo ngapa-apane seneng ngutang. Iya, ngutang. Hah? Bilane maning? Ya, siki nyarutang ya. Panas
Aduh. Kinang kene jen kompak ya. Ya kompak ya. Angel, Iya, angel. jen kompak ya. Angel kompake. Iya. Pancen sindenan wae. Sinden gemblung kon. Oke, mari dadi. Sarutang maning ya. Wis ketemu kabeh sindene gemblung pengendang edan. Ya wis. Panas. Iya. Teropak apa udah. Dan tak tuntung tak greng ya gue. Iya. Dan tak ditugel-tugel ya akhirnya ya. Aisyah. Panas udan panas. Iya panas ngati. Ora. Aling-aling capi. Ya kayong mandan mlebu. Wis meh lunas. Meh lunas. Iya meh lunas. Ya urung. Keno dicengklong apa ora sih? Hah? Dicengklong disit apa ora? Ya cengklong disit. Iya. Hari biasanya residen geblung ratu Iya. Oke. Monggo dipun lajengaken malih. Terusaken monggo. Najan watan sarata Gambas soleh cenang cali baliku jane agamane salat limang waktu inomane banyu Yo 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 yo. Dek jaman berjuang jar kelingan anak lanang pingin topeni ning saiki ana ngendi
ta ora sida tak genepi mengko. Kurang bae. Pancen sepira-pira kurang orang kan cukupe ora. Bukoni. Iya. Anu serangku ning gale nang wong siji. Alah. Ora masalah. Ora dihukum. Nggih mekaten lelagon niku langgam caping gunung.